diaturake langgam angenteni. Angenteni. Wis diantu-antu dinteni warga masyarakat Keringan Kidul karo Wetan. Monggo wilujeng miarsaken niku tembange. Sik, iki nek niat nge-MC iki sing cetha. Oh, dadi disiarke ta? Disiarke sing no. Wilujeng miarsaken. Wah, iya. Wah, suarane gedhe. Langgam hangenteni kabeh badhe katindakaken Mbak Fitri wilujeng midhangetaken. Monggo kanca dados. Iya. Apa ora beneran? Ya, Cak, diaturke ya. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumipan jroning kalbu aku sumapamu Sakjroning atiku nalikane sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Ati Fitri suwon rina lan wani muga-muga Gusti saka pananggonku beri windanana tak anteni sapu
pucuking tresno. Ganti Fitri, ganti Fitri. Balongan kabebasane. Mung katon sliramu wae. Ayo. Iki yoga ki nesu tenan. Ya iya, jenengan ke marang. Lah iya yen Mbak Fitri diringi. Ngeten iki ki butuh sogoan. Mas Gareng. Mas Yoga Gareng. niku butuh sogoan. Mumpung Pak durung De. kebacut ya toh. Ya. Minta maaf. Minta maaf Nah. dan Oh, minta nggih. sogoan. Sepurane kanca-kanca nggonku keladuk omong ya aku rombongan pengrawit kabeh aku njaluk ngapura ya. Nah, aku nyanyi iki iringane ya gamelan iki ditabung. Tabung. Ditabuh bareng berarti ya Oh, Pak iya. De. Yo. Ditabuh bareng. Ditabuhi Cok mesake tabuh bareng Cok. Mesane. Yo, diiringi Cok. Yo. Aja lali Ngapunten Pak. Jenengan klentu gunane rombongan yoga niki. Lah rek yoga ngawurno. Lah jare kon nabuh Oh, sik. anu Hei. kon Mulane nembungi sing cetha. Kowe mau nembungi Pripun? piye? kon nabuhi. Ayo, omongmu piye mau? Karepku gamelan ditabuk kabeh. Ayo. Tabuh kabeh iki mah ya tabuh kabeh lho Pak De. Tapi kan nuruti Rama. Ora sak senengmu dhewe. Lah wong iki Piye? yen ngiringi Mbak Fitri genah dirasake penak. Iya ta? Contone sik piye? Contone piye Masa Pak sik De? nyuwara aku kok gamelan dituabuk kabeh kaya ngoyak-oyak maling. Contohnya sik piye? Umpamane piye karemu piye? Karemu piye? Tak suwun marang slira nun tanding ding dangding. Kamu keketi dangding. Oke. Oke. Maksudnya jenengan ngono kuwi ta? Oke. Isa, Cak, isa, Cak. Oke, Isa. Gon reflen nih, gon reflen. Yo. Apa? Yo. Tahunan langsung. Taunono wis pira? Tahunan. Taunono. Taunono windonono. Anteni satu ing tresno karek balung angka bebasan mung katon cah Piye ta jare kon ngono? gamelan iki diusung truk ya nganggo ragat karepku ki aku nyuwara iringane iki nganggo gamelan ora dalan kecap Nabuh ya enggak udut, Nek. wis nembang ae Tri wis Kok aku ta sik kon. apa-apa ora beneran melu kene Mutong jenengan kok. Sik, iki dioncali udut ngemeneng. Kok nganu engko kompak. iya udut disumet sisat Yo. Ya. Nah, ngono lho masuk kuki. Kabeh no, mosok gur sakler. Wah, padake wong tipis ya, Reng. ora kaya ora ngadak iki jatah panitia iki Nah, ngono kuwi. ayo wong arep apa piye wong jeneng nyambut bae bareng-bareng ki ya ta angkat abot dadi enteng ya ta nah kowe gelem sih tuku Oh wes, Nah, diterke Pak De. Wes, pokoke Ngono kok kompak le nabuh. Wes, manut. Ya, Waduh itu aja. Lah kowe iki ra udut kan njaluk. Arep mbok sajen to ya. Nah, Lek. Rintung ngarangap. Aku pakmu piye mbok jaluk? Ati marahi tabui. Wes, tatum ngapunten Pak niki kok mboten ngajeni kalih paringane panitia menika nggih dana weweh. Gelem? Nyo. Sumeten rong dina rantek. Ayo, diringi. Kang Gareng. Diringi niki, diringi. Wis tak dumi to? Pun dumi. Nyanyi yo saiki. Oke, jenengan lho sing nyanyi lho Pak De. Kok apik? Oh iya. Taunono winten
bener sik. Pira? Tau nono. Tau nono windonono. Tanteni nang pucuking tresna. Balung nangka bebasane. Mung katon katon sliramu wae. Kowe nampa rokok kok ora nabuh. Ora bagiane kok. Lah, kowe mau tak kei to? Terus tenan nabuh. Kan bagiane dhewe-dhewe. Ya kok ora tertib. Kanca-kanca. Oh, ngono kuwi ya ta. Ketemu kula ge senenge ngene iki kok. Ah iya. Liyane karo aku ya apa wani ngene. Rawani. Nah, ning terus kowe ora udut semengi no mesake no. Teh udute. Nah, iya. Moji-roji ayo. Iya. Aja lali maweku uga manut Matur nuwun Nduk Fitri. Wah. Jan.